spesial buat padi-padi semuanya di belakangnya buat ibu-ibunya. Lorong ora koyo wong kang nangguyo mangan doyan rajena kelak nek omah bingung weruh dus-dusu ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kuru klopo muda leganono tukang ngadang brontok wite pari demen mari gonku lara ati aduh nyawa saya sore saya semangati apa dikai bakso sampean kok jangan dadaku semua orang terasa apa pancetego membalun jangan nur mari usaha bukan nada uyo rajena kebelan neng omah bingung kudu weruh wonten ati dus-dusu ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kuru klopo muda leganono tukang ngadang brontok wite pari jangan mari gonku lara ati aduh nyawa dadaku semua orang kerasa apa pancetego berlalu jangan nur pari usaha bukan nada uyo setunggal langkah wuyung versi Sragen nggih